Ditanggap karo kementerian mapan nggon Kementerian Dalam Negeri ana ing pusat Jakarta ora gumun. Ya. Ditanggap ana ing kantor-kantor balai kota. Balai kota Semarang wis ping pira wae, balai kota Blitar, balai kota Tuban dan lain sebagainya. Aku wis marambah makaping-kaping ning atiku ora bakal gumun. Oh, ngono ah. Ditanggap ning tengah alun-alun, aku ya ora gumun, ning nek bengi iki aku gumun setahun jengleng serendeng ing ngatasé wayangan ing pucuk gunung ning disulap dadi papan sing indah, dadi gedung pertemuan yang hebat. Kula tepuk tangan buat panjenengane sing kagungan dalem. Pak Karmin sama Bu Karmi. Oh, ngono ah. Iki ngisor iki dalan lho, Bro. Dalan, heeh. Aku mau wis sore mau wis mengsurvei, survei, heeh, nganti tekan mburi kono waduk utawa bendungan Jlatah iki ketok. Oh, ngono heeh. Ngono lek kowe ditanggap ning nggon sing kota-kota ngono ora gumun. Ing atase lugune ora duwe latar paribasane ning kersa nanggap dibudidayakne supaya iso kelakon pagelaran wayang kulit. Pancen ya kaya ngono. Iki sak nggo teratak iki tok entek pirang puluh yuta njajal pikiran. Oh, ngono ya ya. Iya. Iki bot-bote apa to? Ana tetembungan anak polah bapa kepradah. Oh. Lire piye? Panjenengane sepisan Pak Tarmin. Ya. Nalika biyen duweni unek-unek ana jroning ati. Mergo putra, putrine panjenengane Pak Tarmin saha Ibu Katmi kuwi mung siji no. Oh, ngono ah. Panjenengane Mbak Roro Dewi Lestari ya mung siji kuwi tok. Nalika cilikane biyen kuwi gampang lara, gampang gering utawa gampang kesandangan penyakit. Ya. Saking tresnane wong tuwa menyang anak nganti kewetu tembunge, kewetu pengendikane, kewetu janjine panjenengane Pak Tarmin saha Bu Katmi, "Nduk, kowe sehat to, kowe waras to, Nduk Dwi Lestari. Sok nek kowe sehat, kowe waras diparingi panjang umur. Sok nalika kowe entuk jodoh, nalika kowe pas rabi, tak tanggapke wayang." Alhamdulillah Gusti Allah Subhanahu wa taala ijabahi apa sing dadi ujare panjenengane Bapak Tarmin saha Ibu bengi iki wis kelakon dalam rangka miwoha putra Mahargya Siwi panjenengan Mbak Dwi Lestari lawan Raka Mas Bagus Anwar bisa gelar pagelaran wayang kulit. Dengan demikian para tamu undangan yang dihadirkan utawa diundang pada malam hari ini sebagai saksi dan sebagai bukti bahwasanya utange panjenengane Pak Tarmin wis disaur lunas nas, wis ora ana sing utang, ora ana sing ngutangake, disaur lunas bengi iki wis ora ana sing utang meneh, wis nir ing sambekala utange wis dilunasi dalu menika. Tak tunjreng. Yo. Ngono ya ya, heeh. Dadi bengi iki intine kuwi. Oh, ngono heeh. Ya. Iya ngestoke dawuh, heeh. Mula para-para tamu undangan sing wit awan mau kepareng rawuh dalu menika dipun suwuni pandonga ya. Utamane kelawan panjenengane Bapak Tarmin saha Ibu Katmi, medune kelawan panjenengane Mbak Dwi Lestari saha Mas Saiful Anwar ya ingkang mijil saka ing Tegal, Jawa Tengah. Bengi iki wis kinalungan kanugrahan dening kurbane Gusti Kang Maha Wikan. Awan mau wis diijabke lan ditemokake. Muga-muga dadi temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah maslakah bidine kata akhirah bisa menciptakan baiti janati, rumahku adalah surgaku, dan segera diberikan momongan utawa putra putri sing solehah, putra kakung sing soleh, bisa dadi sana nutukake marang sejarahe panjenengane Pak Tarmin, Mbak Dwi Lestari dan Mas Saiful Anwar. Oh, ngono. Anak kuwi penting. Anak kuwi penting, heeh. Wong rabi kuwi pirang-pirangane taun nek ora ndang diwenehi anak bingung lho. Oh, heeh. Monggo anak kuwi kanggo sono nutuke sejarah kuwi mau. Oh iya. Ya ngestake dawuh. Heeh. Nek bab perkara ilmu pendidikan, manten wedok karo manten lanang ki dhuwur. Oh, ngono heeh. Luwih pinter nek perkara pendidikan. Nek perkara gawe anak, jek pinter aku timbang mantene. Ngono iya. Perkara ilmu gawe anak iya. Wong gawe anak gen dirungokne, gen dicatet karo Mbak Dewi Lestari karo Mas Saiful Anwar. Nek gawe anak kuwi ora sak-sake. Oh, ana ilmune. Ana ilmune, heeh. Ilmune apa? Digoleki dina sing becik nggo gawe anak. Dina sing apik kanggo gawe anak kuwi malam Jumat, kuwi diarani sunah Rasul. Wong lanang karo wong wedok nek wis diakadke nikah sah negara lan agama, kuwi nek kumpul karo bojo, lah kelon-kelon. Ya. Kuwi yen dilakoni malam Jemuah, kuwi ganjarane kuwi 1000 derajat kamulyan. Malam Jemuah ki 1000. Heeh. Nek malam Senin karo malam Kemis kuwi mung 500, sakliyane dina telu kuwi mung nyatusan. Nyatusana lek bendina ping 10 ya mangga 1000 lho. Tapi agama iki ngono kuwi. Oh. Tur padha wae nek wong lanang karo wong wedok nglakoni kumpul gawe anak kok malam Jemuah padha karo mateni iblis 100. Wong lanang karo wong wedok nek malam Jemuah kumpul padha karo mateni iblis 100. Heeh. Pamane Mas Saiful kuwi gaweane akeh nganti lali. Mbak Dewi Lestari kok kudu ngelikne. Ngelikne piye? Bar ngisake dielikke Mas Saiful. Nuwun sewu, apa ora pengin mateni iblis 100 ngono pamane. Heeh. Iya. Wong gawe anak ki ana pantangane. Ana. Aja gawe anak pas ra neng omah. Sebabe engko nek dadi anak, biasane anake senengane dolan, senengane lunga, ora saba omah. Gawe anak nek pas ra ning omah, kuwi engko dadi anak iso uga anak kuwi lah seneng saba omah, senengane dolan. Heeh. Ana pantangane meneh gawe anak. Ana. Aja gawe anak nek pas kesusu arep lunga. Iki lek dadi anak, bakale anak kuwi mau bakale boros, cekala mangsa ngentekne bandane wong tuwa. Ngono heeh. Iya. Lah sing angka 3. Aja gawe anak uda mlejet. Lek uda mlejet, iku bakale anake ora pati duwe isin. Oh iya. Uda negarane cekala mangsa ora dinggo, tur ya ora duwe isin. Oh, sik Mak. Aku tak takon mumpung sampeyan ngendika. Monggo jenenge wong lanang karo wong wedok kuwi nek kumpul nek ora uda mlejet, ora marem. Iso disikapi men duwe anak sing duwe isin. Sikapane piye? Oleh uda mlejet ning ora ketang selembar kain nemplek ana ing awak. Contoh upamane nek ora mlejet ora marem, kuwi sing wedok nganggo kaos kaki tok sisih ora apa-apa. Oh, heeh, sing lanang nganggo kopiah tok ora apa-apa. Nek yoga ya nganggo blangkonan tok. Heeh. Jalan ya ngono, heeh, piye ya blangkonan. Oh. Ngono. Bareng gerak copot. Blangkone kuwi lah iya. Ngono ya ya, heeh, jan luar biasa temenanan, heeh. Ya ngestoke dawuh, heeh, kuwi wae sing tak aturke, ora kok jeneng nuturi kuwi ora ning mung usul. Ya, ya. Ya ya ngestoke dawuh, heeh. Luar biasa. Ya iki pancen beda lain daripada yang lain. Oh, ngono ah. Ya. Ya ya dasare putra mung siji Mbak Dewi Lestari. Nek panjenengane Pak Tarmin kuwi senengane Mbak Elisa Purkarus Alaso. Oh, ngono ah. Nah, nek Mbak Dewi Lestari kudu eneng Niken Salindri. Oh, ngono. Lah, nek Bu Katmi kudu enek garenge. Oh. Lah iki lho, wong telu duwe karep dhewe-dhewe ning kabeh disembadani. Mula tak kira bengi iki memecahkan rekor di Kabupaten Karanganyar sing wis wani wayangan bintang tamune Niken Elisa karo Gareng cuma ada di Blodro Tlobo Jatiyoso panjenengane Pak Tarmin saha Bu Katmi. Mula kanca-kanca tepuk tangan buat beliaunya berdua. Ngono ya ya, heeh, wong dasare kiai sukses kono. Kiai sukses Pak Tarmin, heeh. Biyen awake dhewe tau ditanggap ning nggon bakul bola pecah kuwi, bola pecah, heeh. Sinden-sinden mulih digawani ciduk, digawani ember. Ngono, heeh. Aku biyen tau ditanggap tukang mebel ngono, wekasane aku digawani meja kursi, ya sinden-sinden ya digawani dingklik cilik-cilik saka kayu. Lah, gandeng iki panjenengane Pak Tarmin iki pengusaha pedagang bakso sing sukses, iku bakale sinden mulih digawani pentol karo Pak Tarmin. Pentole sapa? Ya pentole Pak Tarmin. Ngono ya. Ah, ya. Dan luar biasa temenanan. Ya, ah, ya. Kok dasare pirang dina kepungkur kae menjadi Pak Tarmin wis utusan karo duta mungkasi. Ya. Ngono ya, ah, tindak nggone dhewe menehi tonjokan ya kan sato paring pelunasan. Oh, lunasi awake dhewe. Heeh. Dadi ket seminggu kepungkur ki awake dhewe wis lunas lho. Dadi bengi iki acarane awake dhewe nyaur utang. Oh. Iya. Heeh, ya. Ngesake dawuh. Heeh, matur sembah nuwun, muga-muga dari Pak Tarmin sakeluarga Brayat Agung ingkang mapan wonten ing Bludru Klobo Jatiyoso tansah pinardawa ing kamulyan, kang sarta pinaringan bagas kewarasan, sehat walafiat. Ya, pinaringan rezeki ingkang kathah melimpah, panjang yuswa ing kebak barokah, slamet donyane, slamet akhirat. Ya Allahumma. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.